Lah iya rek, mang ana bocah mang ngebel aku arek. Mbah kok paling jam setengah rolas tekan mang Mbah. Tak tunggu ameh nang masjid kok malah ngene suwene. Aku ngrasakno. Bun, Monggo. Dalamnya pundi? pati kok. Ya monggo. Maksudnya Ini loh Mbak, ini kan aku kan ketemu Mbak Sengkreng. Ada ini kon moro ning nggone jenengan. Mbah Sengkreng Gemojo Kulonan iku. Eh, Piye maksudnya piye? dukun jarene. Terus piye? Kan aku ini, aku wis sampai aku usahaku sepi, rezekiku kurang lancar. Lah kon nemu ning Mbah Nyamin terus kon dudur dalan makame nek makame Mbah Sinobaro kon jiarang kok lakon. Biasa aku tak takok kowe ya. Maksudnya iku kowe iku iki istilahnya ame jarang nenggune makome Mbah Sinobaro. Lah kowe ndek iki wis takok Mbah Sengkreng. Nah, lah Mbah Sengkreng muni piye? Yo kon goleki Mbah Nyamin ngono karena juru makame ngono. Ngene lho ya. Kowe nek nggone Mbah Sinobaro iku ya aja sombong ya. Tujuan mrono pomo njaluk istilah njaluk iki mergawe lancar ya. Mergawe lancar. Terus kowe iku nang kono iku semedi nang kono njaluk ya pitung jemuah. Terus sampeyan iku jaya ya. Limpah-limpah wis intine wis kondang ya dalam nyambut gawe ya. Kowe nanggap gamelan sawit. Nah kono iku. Gamelan sawit kowe mbah 2 jam iku wis kono ora ono beban apa-apa. Lah Mbah Sengkreng muni piye Mbah Sengkreng? Yo ketane aku lah kurang percaya. Dukun nek modelane kayak dukun abal-abal ngono, gak pada percaya aku lah. Iya, ya sambi melek bengi, sambi wiritan tahajud. Oh njaluk karo Gusti Allah. Mbah Sinobaro mau cuma lantaran lho. Lah iku kowe iki jurumu dhewe? Kono iku Mbah Sinobaro iku apa jenenge dhisik ana ketinggalan barongan 7 turunan. Diopeni Mbah Pur iku sing openi ya aku iku wete. Lendi barongan karo. Barongan. Barongane ya ana tak simpen kok tak sanu awal peti. Amit ya. Nggih. Lah iki menawa tak pengen roh aku ceritane barongane sik piye ya. Arep pitung turunan. Baik, barongane. Oh iki barongan. Oh, barongan iki ku ora entuk gemen-gemen. Barongan iki malam Jumat tak pakani. Gabrok medeni wong ngoten kowe. Moh. Iya iki aku lali ya. Ngelingno ben tak pakani. Barongan iki 7 turunan tinggalane Mbah Puri Rongan. Iki ora gemen-gemen barongan iki. Wis terkenal kondang. Terus Iya. ayo Berarti iki ya barongan. Cah cilik dika iso waras. Wong kaul diurung dinyangi iki tergalah ginae kowe nyambut gawe angel watuk rupaya. Tenan ra ngapusi kowe lek tak kowe wis nek remen kok. Ono tak jono kowe. Tenan ra ngapusi kowe aku. Maksudnya iki ngene tak dalan-dalan ya. Kowe rono pitung jemuah ya. Engko nek ora cara wong nek wong anu ya terus dadak ya saka sithik terus gendrale nah sampeyan terus kowe nanggap gamelan ngono ya. Ngono ae. Ya, aku tak anu iki lho, ana bel saru tak omongan kono ning kono Mas. Iki jebule barongane lagi dong. Apik ngene lah barongan arep pitung turunan kok iji kok kondang ngene barongan. Iki barongan anyar iki menawa ngapusi lah kowe ngene iki.